dino iki aku nyayur sop goreng tempe wes, goreng tempe nyambel bawang sayur sop senengane anak kulanang. Gue dadi anak kulanang mangane ben cek seweger cek seweneng senajan cangkem iki kadang iku nyentai nyeneni anak tapi nurani seorang ibu seorang emak itu tetap cinta terhadap anaknya. Oke, berambang gorengnya tak goreng sih ini kue sumuk karena tak bumbu nih uya. Nah, bumbu nih mici. Lali kulon nih. Tinggo mesti anakku tinggo mangan entek aku kae. Sumeneng. Lek masak nyayur kuwi bisa wenengi karo anak-anak. Rasane lho. Duwe kepuasan tersendiri. Senengane sama sayur sop iku ngadani kroso cegori jajan dipik sayur sop kesukaan anak-anak. Sangko aromane seger banget. Kandani pokok tangan seorang emak ini, tangan seorang ibu mengandung 1000 juta bumbu yang membuat anak terangah-angah. Tak cemplung nih. Ini aromane cek nendang. Aromane cek kuat. Cek anakku mangane ben seger. Ben tau eh. Very very good. Gak gosong. Tambah mantul. Kayak brambang goreng, kayak bawang goreng, cek aromanya itu tambah menggelegar, cek tambah suwe. Lah mangan anak goreng tempe wis iku wis om sambel bawang ini seneng anak kulanang kok mesti nek tak masak ning ngene mangane tak akeh seru banget. Seneng banget. Tambahi selada, cek akeh serate. Masya Allah, enak banget. Jelas kipu anakku. Mangga oke tempe goreng. Sop mari, sambal bawang mari. Aromanya kayak gini. It's very very good. Wes. Uya anakku ki mung sik turu tak gugae cek ndang adus cek ndang mangan. Mama mesti iki. Mama masak enak nak. Yo, cus. Bangunkan anakku. Nak, ya Allah, ngene iki lho anak lanang ki mesti jamiah meniki cek turu.
anak lanangku ijek turu. Sik segone tak cake sik. Semateng. Sega wis mateng, anak lanang. Karek nggugah anakku lanang. Sawan kon iku turune ngebut terus kok sok wes sawan iki lho kok mesti mbang kok sok jam sawan kok jadi iki mari main PUBG makane kok iku jenge game terus ngegame terus kok sok ngegame terus kok kon iku ndang mandi sih, kon iku ya apa sih ya men iki ngene iki slimut ngene iki mari ngene iki lho kok sok sampe ro mandi slimut ngene iki mari di nganu ngene iki kok gak ndang dilempiti gak ndang diberesi kok senengane iku lho mesti mumbruk koyo laran kok sok ngene iki nek ngene iki nak mari turu ngene iki slimut ngene iki dilempet sing rapi kamar ditoto ya gak terus ngelimpro ae kok sok dadus kono ngantuk terus kok sok dadus ibu wis kok pasar esok ngantang teko pasar wis wirawiri kok tak turu ae kok sok mari masak ini kyo sumuk eram kok sok masak apa mak? Ibu iki mau masak terus pokoknya mesti pengen kok sama aku pengen sop mak mari mah? Sop alah kon iku ya gak usah ngomong pengen sop nurani ibu iku wes reti wes roh nak iki pengen sop mak mama iki mau semari masak sop nyambel bawang goreng tempe dadar telur seneng kamu wis tak masakno gek nanti sambel bawang no wis tak sambel biasane sambel tomat ora sambel bawang wis gek terus mangan terus mateng so ya mene cek ya kopro ae urung iku urung turu urung apa jam 9 jam 10 kok ora datang iki jam 10 jam 10 wis orang kokro ae randang atus-atus kono kok rupane kok gendang wis terus asik so mesti ngono sabone oh iya so sabone ora ndang wadus kok so sabone pengen di gendang atus so senengane iki lho. Kok so wong kok yamen jebubruk ae. Bekas solasi, bekas tip ek ngene iki lho, ora ndang dikek nggone ngene iki ditotono gak jebubruk tas marek-marek teng crendel kok mong mama sing ngurusi masakan sop-sopan jek masak jek opo kok enak-enak leh turu wae sambil bawang. Ya wis enak sono. Aduh, saya gendang. Gendang cepat, udah sarapan. Yo, Mak. Kok nek kuwi esuk gendang adus ngono lho. Kok gak ngono kuwi. Gimana? Apa jenenge, Mama? Iki kok jombok nam lho ya, sing telur godhoke lho. Yo, Mak. Soale telur godhoge iki kanggo mama soale lagi diet ben mama langsing ben tambah geol. Ben tambah geol kan lho. Ini wes. Yo anakku iki sambil bawang tempe telur cepet telur dadar campur sosis aku lagi diet. Cukup telur rebus.
rebus sayur ben apa aku diet ya ben aku cantik. Aku mah no kalah kalau RT pintu aku kudu tambah cantik tambah maju tambah wes mari dong nak si gendang lah kok so swineram si. Gendang cepet gentiliane kok sok. Gendang dilebokno ndang mlebu ta sarapan. Wow! Enak ini. Mesti ini ya rek. Mama masa mama lang ngadum sele. Wah, langsung mama. Tempe enak wae. Wes ndang, anu. Segone kan dicupokne sik, tak dulang kene. Tempe enak iki. Aku seneng tempe gaweane Mak. Ndang. Aku kok saiki. Ana iki. Soal iki seranganku Mak. Ngerti ya? Masa nanti, tempe ini jelas ini sama ini cukup? Cukup makan ini isu ngelupin dang tangi ya isu ngelupin dang tangi ibu iku loh wis mama harus ngalor ngidul seneng pasar gitu untuk ngelonggir untuk turu wai kok so iki loh, ndak mampu kene mau bilang, iku wis mampu senenganmu gitu sayur sop. Ini telur kesukaanku. Di telur ini. Yo telur dadar senenganmu. Franciscus. Iki telur dadar senenganmu. Iki sambal bawang senenganmu. Biasanya nek gawe no sambal tomat. Lah, kapan mamak iki gawe sambal tomat? Gawe tomat, sambal tomat pisan ngono iki kok enak. Nah, kan mana iki telur. Coba lah sidot diet. Sidot to, Nak. Mama kis diet iki. Dua asik. Mama sampai lali sampai akon tuh. Enak lah. Apa ama? Panas sem, ya Allah. Wes ora lho nak anget. Panas, kok panas. Anget yo. Telur Franciscusnya. Franciscus ta. So telur sosis ngono kok Franciscus ngomong iki gak segae-gae ngono kuwi nak mama gak seneng kanca-kancaku nek ngono ngomong alah rasa ate kanca-kanca melu sing ora wong desa arek untung telur karo godhong-godhongan karo sosis ngono Franciscus kene nak andani kok apa sayur nama? Apa sayur? Nak tempe nih, kita telur deh. Enak ya? Enak. Mam sayur iku le ben awakmu kuwi nek mangan sayur akeh serate ben awakmu ki melancarkan BAB juga ngono lho. Paham? Paham. Dadi aja mangan garingan terus. Enak to? Enak. Ki gobise. Seger to? Ngandani masane mamah ki juara. Menurutmu masakane mamah karo masakane ibu nganu si Rudi enak ndi? Iku lho ibu Rudi wis ngerti to, Rudi sing iku lho ibuke sing koyo kemenye iku lho sing sok ayu, kok ayu-ayu dhewe kuwi lho. Ibu Rudi ya. Rudi sing iku nang nek karo mak e yo. Nang menang mak e. Yo yen lah soalnya cara mama. Mam. Mantap. Sambel-sambel ya, Mak? Oh, sambel, Mak. Ya, Mak. Ya.
Sampai tak ulat ya anak ya. Anak mama pinter rek. Mangane wis akeh ngono. Deremban opo-opo doyan kok wedhus. Enggak. Ngono kok ngene kok mati tenan geng kok malah mama sing tok beras kok malah kon iku. Ngombe iki ngelak yo ngelak kok sedenge. Kok nek mati lak mama tok beras malah seneng. Ora le mamaku yo. Ki langsung ka opo? Langsung los. Kok kong opo ae? Kendang. Ngono kuwi gak sopan, nak. Gak seneng mamak ngono kuwi gak sopan kok so. Sarung ngono kuwi gegek di ketok-ketok. Tempe nenek. Nah. Meh. Nah. Lu tahu ne gak ono ama? Gak ono iki mau lek Tejo iki nganu apa jenenge? Wis diborong gang sebelah kono lho le. Mama kan ndek lek Tejo tak omongi. Takono lek Tejo ki ngono kuwi nek bakulan iki lalinan mama wis pesen ngono ya kadang lagi nganu gawakne kok. Dah blek. Dlomer. Nek tak jenenge mak mak Ju. Gak. Mak Ju soalnya kan udah rada lah ngene Mak Ju kuwi. Murah gue lek Tejo timbang Mak Ju. Mak Ju ngono Brambang ngono kuwi 13 muni lek Tejo ngono kuwi 12.500 kok murah ngene lek Tejo. Ngono. Kacak 100 e kacak lho lek. Pas sampe. Telur neh. Nah. Pintere rek anake mamak mamen tau kek. Ini iki mamak seneng lho nek awakmu ngene iki mamen tau kek ngene iki. Nah, mamak seneng. Anak. Enak, enak ya? Enak banget. Satu kali lagi nak mbek tempe. Nambahne enggak? Ya, nambah. Pintere anak mama. Ini bagian mama ya. Enggak, mama enggak makan nasi nak. Mama diet. Mama enggak makan nasi. Maju sithik kene nak mama bengak ngene. Satu kali lagi. Sekali lagi. Pintene mati dintekno. Mau nek nganu pintene mati. Dia mati kan panggang, Mak. Tolote. Kon iku iso ayo pinter omong saiki pisan anak mama. Pisan kas. Sebenarnya kasih, Sak. Satu kali lagi. Tapi iki cuma iki sumpah Rasul kuwi, Mak. Nek mangan opone aja sampai keri. Surah napi. Engko rasa iki. Sumpah. Pinter anak mama sedikit dan ngombe. Ngombe banyu loh ya enak aja ngombe arak. Tau lah ngombe arak. Mari ini awak marah dulu ini ngombe. Awak mesti do gak ikut gak kerja kelompok-kelompok tau. Gak bisa ngeliat no. Gak. Bapak jahat, kanku mesti bapak jahatiku, yatneku mesti jahat kontrol tak, rupane welek jembling sok-sokan. Paling kok dari mak, bantu mak ya. Ya wis gampang wele. Ya wis nek ngono ya, mamak tak iku tak Pak dibale meneh. Ya wis mamak tak ngupas sendok wis. Ngono ya. Tak ya. Enak istirahat. Emang enak masane. Enak mesti. Iku sampe engko tak entekno gak apa-apa. Apa entekno nek entekno. Habis no, gak popo. Habis no, gak popo. Ini lagi menunya mama. Ini telur rebus, karo sayur. Aku gak tau makanku, Ma. Ini no menunya mama gue diet, Ma. Menu diet. Aku jelas gak popo. Ya gak popo, nak. Gue mama tak masalah. Mama ini apa tau, nak, sih gak oleh. Wong panganane lho nak pengen yo mama kae. Engko bengi sate kok ya. Ben sate wae. Iya, engko bengi mama tekone ya. Tapi bakso yo enak. Koprak kok. Alah cocote. Kabeh-kabeh dijaluk kok jare sate jare iku kok kabeh-kabeh dijaluk. Depan bakso mah. Kabeh rumangsane iki mama kok wis gak duwit ngono apa piye. Kok kabeh-kabeh dijaluk aku dijaluk. Bakso wis. Wes, ya. Salah siji. Bakso tok. Ya wes. Ono iki sate. Gak.
bakso di Kopral enak. Lew iya enggak